Jodoh ning ndi? Alah mbah, wong sibuk pacaran kok mangkane lali bareng kene neh. Wong mesti lali karo janjine kene. Janji sing ndi? Lah, mesti lali. Iya. What the fuck? Janji sing kuwi lho, bersatu kita teguh, bercerai jadi janda. Halah, mesti lali neh. Lah aku iki wong lalinan kok jenenge Pak Mbokku ora roh. Lah kowe nek nyeluk wong sapa? Dadi Romami, cah goblok. Iya, mau janjine sing bener piye? Janjine sing bener kowe bersatu kita teguh, bercerai jadi berantakan. Jajal bae baleni, bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Alah, iso ae kowe tutup pancing.